loncat sakjroning kekayonan nggih wis kakang mantelung mangulan uga mantelung mangalon nggih kang wisangka katiup dening sapirana kang berangkat wis wah lah ya iki kang wujudipun petak gegelan lan gongkirsi wis palong sakjroning nama kamu nggih wujud petak kaparing asmaya iki kang sabya haroman kang sadhake pancolot kiwa pancolot neken katon kesip lah wis sapa pawokan kang pantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning sapirana katon lan uga katon ora nggih wis kae sajake kang bakal dadi petalak ningsung lan uga bakal anggoyak-ngoyak ana sakjroning kraton wus anggota kae jebul anggota bakal tak oyak-oyak iki wah iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya mandara tutut ana salanggoning lalayonku nggih reca anggota mandeng kok dhisik aja sira tantuti kalor bali mangetan dari mangidul kowe keparat banget iya coba pas padahal mandeng kok iki lho anggota kang bakal tanding kowe iya hop lah weh anggota wae lemu daging to iki anggota wae lemu kena dicari-cari kasar saya suwe saya gemoy anggota coba mata lagi ngalon kok basi rada bakal tak dadeke alun-alun bakal tak dadeke awu geni oh kaya iki yen manten kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewiku kowe sira bakal boyong dewi sira kan boyong wani bos yuk yuk lah katon jengkilak pensolan ana sajroning taman kapuntren kek opo kek anoman aja sira kewanen weh mandek kok dhisik kok lho blah
La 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 la. Ho ya, ho ya. La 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 la. Ho ha, ha he. Ho ha, ha he. Ha ho. Ho. Yo, yo. Rice aku rice gramise wastaka sadelo maneh bapane wastaka yang kaget aduh rika beton napa bungkus pedah aniku isin apa rice aku rice gramise wastaka sadelo maneh bapane wastaka nyong kaget aduh rika beton apa bungkus pedah aniku isin apa yen aku ora budal ngalih saka kene kae sajae anggota wis nututi aku tak rada golek papan sing ombo do anggota aja kemlinti kowe rene karo lampangane ombo do nek ning panggung kita paling teblok loro yo coba maju tutut ana layu kuwi iki do anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man kowe apa wis jamu to pan awakmu kuru ngene iki piye to pan kowe wis turu ning aku ki mati karo kowe dok yo maju kene kok anjing lawan aku keparat tenan kowe yo wus yo to kowe ndang medhot do suwi ra legi do wus weh man mandeko pun anggota ora bakal sirih anggota ora bakal mayu yen mau ngadepi kowe yen manmo sorene yo iki lho anggota sing papat golek papan nombo tak tututi nggon sing ombo weh bus kae kok ana kobongan gedhe kae piye to sus weh si kratone ndoroku bakal diobong anopan weh man bangsat keparat kowe lho weh anopane dikene manane nang buri wo weh aku ora mlayu doy iki lho dok bakal tak lu kami dening betah lu diraku karo tak labui weh rindu mabur mangawar baru rehat tengarane acure terus aku tetap kadya mutula ora prajiting duraka esti rakata eka dojo lalayu sapi ayo ayo ahe ahe ayo ayo dan goreng dewa male kosong wah lolo wes tak atem kiwa kowe ndomo kiwa kowe tak atem lengkeng
kosong yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kok kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa bae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya Jo ora jamu mana ning mburi ana apa ki merjo iya bus op lah ora apa-apa oh sompiar dening aku mati up lah ya do kowe kok mentolo nyekel aku awakku cilik lho do kowe maniku karo cah cilik kowe coba yen pancen kowe iso udun toko tanganku yen pancen kowe sekti mamboro kowe nah ora iso kowe ndak bisa oh yen kaya ngono iki tampan ana do pasti pecah jeneng pecah siramu woi terus lah hop ini yo monggo lho ni detik kowe sing segak apa iki bus iki bocah cilik lengger renyek iku wes oh iya iki lho yen kaya ngono iki lho mati dening aku katya sampo habis
Solo Yogyakarta bali ning Surabaya ayo padha nonton jaranan lestari budaya sloko bathok bathoke ela-elo sira menyang Solo oleh payung nota urip banjur sregep ngibadah ayo Jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati panaku yo ninggal diterke bali Mas ayo ayo toko siji-siji aturno bos lah Oke, matur suwun Mbah Jidi.